edan tenan. Ora edan, kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe sampeke ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayuwangan, ngerti yo. Iki kayuwangan ing Sudarma ulun. Ulun kiat majane Kiwang Pilun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane bakal diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Tak dudul kanepsoning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa. Lagi sedih-sedhene dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nah sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta. Waduh, nyun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Iya, iya. Wah, bocah edan ora. Iki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh. Mongko kula ora numpak sepur lho. Lho lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang iki ya, Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita iki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh Bathara Indra. Wah iki dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndrasmu iso pecah. Wah dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran apa? Yama Dipati. Yama Dipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna e. Niki ulun Bathara Guru. Dewane para dewa. Lungga kita iki. Edian lah. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lah. Dewa kok ngepleki yo ora. Kita iki lunggu kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manikmaya, sesembahaning titah sak madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa ngetotrakama? Sembah sujud kula kula. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kulun ana apa? Astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro nek tangane papat iki. Iki gak iso dikandani ora kowe. Kowe tak tendang genti lho pokoke. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami tu aning kayangan. Ayo engko sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nareng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawi dadan nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang kladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Daya ana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayoga nunggon mulungguh.
aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulon, nggih kula ngertos Bu Kulon. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu. Iku Kakang Narada. Wala. Sampeyan ngene iki sepon iki to? Iya. Kakang Narada? Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pengestunipun Kakang Narada. Sing Kakang iki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong karo aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa ki tak ki wing titah, gek dasar kita ki bator e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggih pun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Wengis tuku tampar ana. Pengantripun Kakang Narada. Kula pun dienggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan ke kayangan kedayaan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada. Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko libukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong padha larjo sak prapto kita Bagong. Nun. Kita padha larjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula rajong? Kita kuwi padha larjo. Kene rene tandane kita ki kowe. Oh tak tonyo modar wae. Lha ngekake jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada ki. Guyon kok njer orang senyum blas. Orang ngono Kakang Narada. Kakang Narada kula aturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong kita padha larjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ais ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Narada. Sudah lama pegang. Wah. Kula malah boten wantun bagekke Bu Kulon, ndak malah kewilangan. Bagong Bodoraharjo. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, bener ya dadi. Lah rak tenan lah. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya. Bathara Narada, ngapa? Nika sing nang mburine pukulun Bathara Guru nika ya widodari. Ayo ayo widodari. Ha kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Ae sing gedhe kae ndebombok semana. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Lek nyak penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdining widodari. Ya wis mile sing apik-apik, widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe kowe. Sak kepenake dhewe ya.
Bagong. Wonten dawuh apa kulun? Ulun bakal nyuwun periksa. Nene nggih. Badhe nyuwun periksa menapa kulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih Bu kulun. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebol dudu kayangan. Medon meleh kula. Kita wonten gunung gede tak unggahi. Dudu kayangan, medon meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medon meng maplurut. Atren belane to ta iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Ha ya kepengen kok ya. Wani ate jujuke nang kayangan kok ya. Kaya kaya apa ora. Basane wis ra mutu. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu iki Gunung Merbabu medun. Munggah meneh iki Suralaya dudu iki Gunung Kawi medun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung iki gunung ngendi? Gunung Kentur kok ora mblendruk. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penak kabeh. Nekat kok aku lho. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat, dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau. Ora ana wite kabeh nggon panas sing kencang-kencang. Erpat kepanasan. Erpat kepanasan. Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Erpat kepanasan kuwi papan kanggo titah ing bakal suwan ana ing kayiwangan dikeparengake punapi Buya. Gumantung ana erpat kepanasan. Angge teng riku. Rebar kemarin terus wonten gapura gede banget. Tulisane tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kula arep dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas jebul. Ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Kae buta loro sing jaga repat kemasan Cingkara Bala, Bala utawa Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula kula niku ajeng sowan pukulan Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke efek-efek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala Upata. Nggih, cincir ribet gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, ah kula terus drusel mlebu. Drusel mlebu kae para dewa-dewa do ander. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pulun, niki sekanten apa?" "Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita nggih. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang-brangkang munggah repat anu Datuloyo ngenaminipun Bale Martiu Kundomanik. Iya. Terus sak banjure, "Ning ngenten po kulun? Kula niku resah." Iya. Hati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Lagune Abi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglem-jeglem.
mutar kena ngani tak pancing dok katut kabeh resah hati kula pukulun pokoknya sedih sebab dek wingin ini kora kula jagongan kali Gareng kali Petro iya Petro ini ngendikake ro Gareng ngerangkul Gareng reng aku ketemu ro bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe Gareng muni apa Tru? Heeh. Sapa bapakne awake dhewe kok aku kelingan to. Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya. Lah mung ketemu nang ndi Tru? Gareng muni ngoten nang alas. Bapak mengestoni ro awake dhewe. Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, Tru berarti bapakku ya begawan Salantara. Petro muni udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana Londo jajah Indonesia kuwi nalika semana ku nang tengah alas. Bingung nang kono mung ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng ngono. Ah munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi kuwi dopeni jenenge Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kayangan. Lha niku ajeng nyuwun preso pukulun. Ning mboten preso lelara lho. Iya. Ajeng nyuwun preso. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar niku sudah ketemu karo bapakne. Ha terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora pokoke. Kakang rodo kados pundi? Lah ngoti ora. Bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Aga dipun dongaken ki mawon. Adi Pramudi ugi nalika semanten derek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing Jagat Raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong non yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah hujan maksudnya pripun ya ngene nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat jagat durung ana menungso kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung bingleng kenganglangan mergo ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayuwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun tumuli ulun larapake sowan liwang pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayanganing Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana wekasan wujud kita Bagong mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula iya. Dadi kita yen goleki bapak ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngoten sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar crita ngonten niku tak paido. Ha Bagong niku wong sekolahe ming diapusi kedadean saka ayang-ayang. Ha nek sampean iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku mang gawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku buta bukti ora mung watono omong. Masa wong glumaran ing jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni ya aku ora buta seksi. Seksi iso disogok. Ora butuh seksi. Seksine Iwang Pulung Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke.
seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kulontrada muni urung aspalan we, nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek gak seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki sing rusak. Iya, Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula suwan teng kayangan men dipamerik Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Sane kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa, dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru? Hah? Samana-mana kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae, terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Eh, kula cemangaken, kula cemangaken. Aduh, kriwihan dadi kerajaan, geguyon dadi tangisan iki mengko wedi ora geger ora karo-karoan nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mangka perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Wirataya. Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegese, tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Wong golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan? Tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek piye kula mboten ngerti? Bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah suasan saka ayang-ayang. Aku ora nrimo. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mulo ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nemburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblug dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupani. Edan ta. Iki kok keflaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kali Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ra mari keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Wong mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh ngilahi ngawi kena mastu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang edan tenan ora edan kowe arep ngopo Ndra lho kowe sampleke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya film apa saiki Dono Kasino Indra ayo kowe arep ngopo kowe ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayuwangan ngerti yo iki kayuwangan ning Sudarma ulun ulun ki atmajane Iwang Pikulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabakti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudul kanepsoning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya. Dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas.
mbekno nek sing sedih bendara-bendara ku Janaka, Werkudara punten Dewa. Lagi sedih-sedihno Dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon. Nek sing sedih wong dhe derajat dhewe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta. Semangkang. Bareng apa mendelik nang arep aku? Kulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemasan tak lakoni. Mergo ngerti ya. Aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa Wadyabala. Nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti modar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mutus sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan kae ben pecah sirahe mbok men. Aku nunggah ngene wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki ndra-ndra-ndra ora ana sing kewalat babar blas. Kok numpangke kompor kowe? Ngrasani ora. Sermu ye. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana ning alam Padang. Sing wing resmi dijabke karo kawula kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sama metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis nang ditok njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omong iki sing genah, kok ndak malah kewirangan kowe. Ayo takjak metu ning repat kepanasan ngono. Takjak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngaduwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe areng ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe ngampusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nangang ulun ingkang ngerti. Apa mau, Honda? Buya. Buya ya apa pukulun? Mboya iki ora. Oke. Nek aku nganti ngapusi, aku mboya mikir dua kali lho. Yang ngritikan dari terus kata-katane dhewe. Mesti lah rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Kulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Neng ngono ayo saiki dineng repat kemana neng nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah ning mesti sira mesti bakal mboya mboya tak wenehi apa ya kamelasan mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya bayar. Wong edan ora metu njawab kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas pisan, Jo. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramas sing go epek-epek. Indra junjungan metu njawab ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njawab malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njawab wis dijunjung. Model piye kowe tak takon. Ayo, arep omong apa kowe? Hey!
ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong ing menggah wonten ing kayangan. Kalau ini kamu nawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa ape-ape nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Are ditumpangke nang kompor barang-barang trembelane ora. Ning nun sewu. Napa sing di aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiang ingkang kaduk gejol kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi kakang kemara paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau mangke dipun perpeki kemawon nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat ha inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaken ya dikur kedah paring dawuh sak nyatanipun. Mekaten Kakang nggih. Menawi ngantos mangke Bagong tetep ngoyak dhateng kula. Bagong menika kaliyan sinten-sinten boten ajrih. Ning paling wedi karo Pandhawa, Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih. Ha nggih, sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadhangipun inggih menika kala gareng kalian Petro mekaten gagah nggih nah ingaten kula ing badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong mangke kula ing badhe mblabaraken sejarahipun Bagong kakang nggih nggih di kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh ketapno sangganing para jawata kinen ngundurake Bagong bu kepriye carane mriki ngestaken dawuh ya pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nedya tedhak saka Sela Kandha waru binangun manjing jroning Suralaya kakang Narada menapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para jawata para widodara lan widodari kakang nggih nggih nyun pamit matal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit purna gatining pananggilan sanosasu kundur kedaton jelok jangking damparkan jelok kenapit gambaran gading kadirakan sangganing pelomban cedi manggung ketanggung joko panoro ingin sama ngambil pantalan yang keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noro noto katon ngirang penggaling sang noto wow Carian putra lamun kawakasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun nggih Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumeng klungen. Kados ngenteni sleming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Pripun le sampean ajeng nanjike kalih Hyang Bathara Guru babakan tiang sepuh sampean. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah mung diceritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah nang gunung Himawat. Nah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara.
niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen jeneng Tita menika uripe gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya. Lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacur wani karo dewa iki mau aku tekan kene dijunjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan. Heeh. Aku ora urung engko mati yem, kok engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem. Medun wae kowe nang donya men go rebutan. Wis. Panjenengan niki kok marang ngendikane kaya ngoten, lha niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisruh. Nek panjenengan pecah, kowe mulih. Ngomah ditunggu. Lah kula lek kudu upama ana nyrameti jenengan, nek ku andhaku ora iso go mulih, batangku ora iso go mulih. Nek wae wis nyrameti nang omah. Oh, ngaten. Heeh, ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Ning wis seladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih mengoten. Tur kowe ora tau tak blonco ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedo sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten kira. Heeh, wis aku tak mangkat. Tak metoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya ya. Nek iso mulih gawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh, nggih ngestaken jawuh. Ning ngatos-atos iki Ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir. Antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya nggih Mas Bagong. Are ngopo kowe? Are ngopo? Ajeng nyium ki lho wingi tok ambung dompo kowe ngambung kok mawa wiso lho. Nggih, pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh, wis kana mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora ndi mara tuwa. Asline ya pengen ketemu mara tuwa mo. Nggih, kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat. Karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku bapakku sapa ya ngantos-antos iki lho ora ya.
Bapak keparanggul mungguin ngayudo kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kebabaknya mungguin ngaloko ong isih mesora gelem bali sorpat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Oh aku nek ngerti bapakku sapa, taunono Windarana aku arep mulih seko kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka loro. Kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku untuk dawing Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplung aku neng kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru ngarsa dudu jare guru iki den bagus sing ngarsa dudu ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku ing kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono bong dadi aku takon bapak ono Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean bakong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha iya dasar para nyata ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lahir aku anake Semar Semar iki sapa Semar iki kakane Bathara Guru dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora anggo Bathara iki ora masalah Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah ora apa-apa ora ana sing malati terus ngopo saiki ngene Ndra lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men kowe yo nglarake ati kok omong aku sing ngatasi aku iki mung kawula pengen ngerti wong tuaku kok do ora do dikandani men jare asale saka ayang apa ora ana menungso kok saka ayang model ngendi kuwi padake aku iki wong goblok gampang diapusi terus karemu piye manut cah kendel ditantang mana tau arep piye model piye jotosan oke ora masalah aku iki nang donya iki pasar tak usaha sik aja kok kadewatan ora minggat aku tegel karo kowe Bagong oke sekula ya tegel karo sampean wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya anane Mengendra karo Bagong neng kene marganing patimu neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat wesi abang. Wala, kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nang wesi abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Hai, ngobrol. Oi. Yeah.
aku separo iki. Krasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Aduh, mari ngono kekuatan. Bilah yang mas tu nomor sidam sekarang bawa nolanggeng manik moyo teko tegel timen siro dawo kelawan poro diwo mulo soro kelawan Bagong sepiroto kekuataning Bagong ingatasi wong mengkawulo cilik ingin duweni watak srogal srogol sarwo sembrono sembrono pari kena nanging lah kok malah mentolo nyirnake kelawan Bagong pono kawan tangiyo ulun paringe kekuatan ingkang luweh saka para Jawata kita ngamuka ning kayiwangan jaluk opi tuduh kelawan Manikmaya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ning kayiwangan para kawan. Apa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep nang dodo anggape Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentolo karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe-kowe kudune nyeluk aku iki kakang kakang Bathik Madrim. Aku tadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Kok meripate mendonong nesu kowe iki tak anggap adiku lho Ndra lho adi saka ngendi lho kowe anake sapa Bathara Guru adine Semar berarti kowe iki isih adiku dhewe sepupu sepupu persekempar kowe iki omong apa kowe ngucalke tumbak to ha to kena wetengku kowe mau mati sing ngomong sapa aku mengetok-etok ben kowe puas. Ini ngasihnya rapopo, nanti dilakukan tatunya gak apa? Tatunya gak apa, gelon? Eh? Tatunya gak apa, gelon? Loh, kok orang ada tatunya? Loh, edan orang ada, wah edan, Bagongnya gak apa-apa Uduh lo iki kadal kadal jengkulmu kowe mentolo karo Bagong pojok karo kowe wis mentolo karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo siapai? Dra ngapa ora dendani pengrawite bingung muni nang kok endi ngene iki dis ngono iki nyange nek kowe ndok terus piye ming muni siji ta mau klotik ngono ta ta wah ngrusak rombongan kowe ndra mangke tak kompak lah wong iso ndok ora entuk-entuk ae trewet geleleng kok edan Bagong iki sapa iki iya Dendra iki dudu Bathara Brahma dewaning geni wah nyilereke us dewaning geni kok nyilih rek ora aku kan mau ora gorek arep metu kok kebingungan kene yo
Wis. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk, Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Loh. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ae entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau kowe. Kok wis durung iki piye? Mumpung aku durung nesu nek wis aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Ning nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Gosong ora bakal bisa mlawat. Ayo Gagi Sambato dikandani ngayel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapa e genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa disawang. Rambute ora ana sing kemritik mboko siji kok. Ngapadake gampang kok, Bong. Kowe tegel karo aku, Bromo. Geni ku tak balik nang kowe mati ya. Wah iya mas. Widodaya mungsu dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh la dal. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki men kowe kok. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih alus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Dabuk iki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa iki ikhlas. Dabuk kok dol ngono. Ayo iso. Apa ora we? Ra tak baleke nyawamu we ya Madipati. Modar we jabut genti. Dewa sang udit ora ya. Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Madipati ya sembrono. Rekae njabut karo Bagong malah gedhe dijabut gletak. Wis, ora taya kowe. Mati ora kowe. Eh, ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Yo. Yo.
kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Bagong ulun ngapa, Gek? Ulun ngapa, Sareh? Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Tenang. Ayo madhep rene. Ah, trundul iki. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak edit. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetke saka ngisor kuwi iki kelontong, Pak. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Aga kedan rene. Dewa kok dinjen lho. Ah dinjen aku ya iso mabur padake. Loh, kita iso ngambandir gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Kula niku teng awang-awang ini gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane ngopo? Aku ya ora ngerti, Tru. Nerantara jengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendito Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya Mas Dipake. Kusik. Aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak talene ak glundung ke. Wah, jan bocah iki. Lha nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuaning kayangan. Ulun ki mung kami tuaning kayangan sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Batara Guru. Guru kon tindak rene. Lho. Kita iki titah guku iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut Iya waedan. Waduh. Wah, lah iki kedadean apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bajine tak ganti. Menyang gawe. Iya tak mangkat. Tak itungi telung kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak golekin rada copot sepatune nak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo nutuki sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe wis menyang. Iya tak utake, Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngacaping tawang. Susuh angin ngendi ngone. Oh. Bagong Nun.
Des tuntemen ing atase amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi nang amun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampean nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak arik kayangan, kita wis keluputan jejering ditakwani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ah, pikulun. Kula mempengin ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengin ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau, sadereng sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ratekan iki kula nrada tak jabut nyawar. Kocek-kocek aja. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti, aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah mosi ing titah. Mana kenyataannya? Sampean tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat ndur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Dik. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngene iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa. Mesti meksa. Kaya aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa? Taunono windanono kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Lah ya, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Dong wis hanghong hanghong apa? Ora suruh kok hanghong hanghong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin.